Iki mergane ora cetha, manuk iki ora budeg, mergane ora cetha. Tapi wong karang apa? Iku yo rame banget. Nadane ora dhuwur nek tak dhuwurno kelas. Itu ya. Apa yo kedepen. Nah, kedepen iki karang karo. Iki tapi sing aran Mas Gun. Bagane nek ono sing ngene yo, Cok. Mek cetha manuke. Cetha. Sing ngene, sing nyanyi aku. Nah, tapi sing aran banget Mas Gun. Ajeng kene oh iya, dan manuknya berarti lah budek, manuknya kau tergorak tapi bingung ke metro. Ini bener angin ya. Angon, ini sampe gak seru ya nek. Amen krungu manuke. Ya karang siki manuk ora nggo ngulung ki ra ono manuk sing rada budek ki ra ono. Ayo, jajak. Ajeng gelek Intan, Intan. Iya. Manuk iki mantene anyar ding, entro onek, manten anyar. Intan Intan. Ngamar kok Tan? Kok Intan sih? Sama ya, aku ngerti iki Intan. Oh, iya Ridi, Mbak Ridi, dari. Umpetan. Iya. Ora maksud iki takon melu mencok ngono. Ora, oh, wis men Mbak, melo karo manten anyar ya tak maklum wis ngono manuk-manukan nang jero. Kowe kok yo Mary. Ora Mary. Aku wis tau kok. Iki bakal Mas, masalahnya lho. Bener. Aja kene tangi ta. Aku ngeluh ning nane. Dewe bojo, itu nek bojo lho, Pak. Wis ngono lu aku durek kok sik kancane do mencok kok karo ijab. Bapak sini duwe bojo. Iki bojo ora bisa hati. Hujan. Iki sampai ini. Oh, nah iki kan cocok ketune awan. Ampane cocok ya wis duwe bojo iki jak bener anake ya siji. Nah. Ayo, Dok. Bantu nomornya. Oh. Ayo. Oh, sih, sabar. Pemanasan. Orang yang sabar itu antaranya lebar. Wis saiki nek rada guyok diparingi aja diteroki Mas. Nah, ganti. Nah, bukane saka kendang yo saron.